Oh wonten panyuwunan saking ibu sinten? Ibu sinten? Bu Alfiah. Bu Alfiah. Bu Alfiah. Nyuwune Gerajakan Banyuwangi. Nyuwune Gerajakan Banyuwangi. Digawe sing sigrak. Sigrak. Ugi amangke saking kawula muda ingkang ngersakaken dangdut saged bergabung. Monggo nyuwunipun menapa mangke dipun layani. Ngaten nggih, Mas, Mbak. Juga mungkin dari siap wis to, daranan sak dadine. Ning lek gulung-gulung nang dhuwur aja sampai jeblok. Ya, lek jeblok ya semono dhuwure. Di bawah aja, Pak, Mas nggih. Ning lek sing jeblok dirimu biasane ora apa-apa, Nduk. Apa dhuwur to? Ndak. Ya, paling suarane tewel jeblok. Oh, paling yo suarane yo koyo kae sing jeblok kae. Oh, duren, lek duren kurang gede. Biasane koyo tewel kae. Tewel. Lha, Pak. Ya well tewel. Sandune koyo tewel. Ya well. Yo, Nduk. Ya. Gerajakan Banyuwangi dipun pinangkani. Apa sih? Menika panyunan saking Bu Alfiah. Yuk, Silvi. Dalam. Panyunan Bu Alfiah. Oh, sing berhijab-hijau ini. Oh iya. Berkacamata cantik sekali, masya Allah, tabarakallah, subhanallah. Kancane wedi. Weh, lulusan pondok ini loh. Pondok apa? Sik tondok. Pondok bersalin. Ora, Nduk. Ora. Aku dituduh. Iki lulusan pondok cabe. Makane ya omongane rada pedes. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Monggo. Astagfirullah. Gerajakan Banyuwangi. Yeay.
Pak Tarsanto dosen Ibu. Iki suku mundur. Janji urip tiara sir-siran ambi gandangan gendeng asli Banyuwangia. Ibu mau kejutan. Monggo Balbia. Ayo yo. Kalau Pak kejutan. Pondok jenenge pondok. Ya. Sik. Ayo yo. Ibuke mudun. Masa terus nih? Ya wis. Bu Albia, pripun? Gerajakan Banyuwanipun. Pripun Ibu? Wah, Nggih. jempol 5, Wis, Bo. alhamdulillah. Yo, kok. Jempol 5 lah mau goleki nang di sisi tok. 1, 2, 3, 4. Wah, nggih, 5 niki. Yo lek rompi iki duwe jempol 5. Lah Yo. iki 6 nggih, iki 6. Pitu malah pitu. Tekok Silbi sing tau ngomong. Lah. Ngono ta, Sil? Heeh, iki anu malah mek spa sesisih jempolin. Anjir. Ya, terima kasih matur suwun. Terima kasih kembali. Amin akan pambutan saking Ibu Albiah wonten Gerajakan Banyuwangi sampun katuraken dan ngerti polahmu senggaane wis. Lah senggaan sampai saenek senggaan tak tok niki mau. Sing yo panggah patok yo. Ya. Nggih. Saking Kadang Sinuman, monggo. Saking Kadang Sinuman ingkang ngersakaken tetembangan, monggo. Saking Kadang Sinuman yo Mas, Mbak